Jadi Allah menjanjikan wonten surah Ibrahim ayat 7 wa ita'adzana rabbukum la ing sakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabilas sadid. Riwet hadiah sanging Allah niku barang siapa yang mau bersyukur ya akan ditambah nikmatipun. Mboten napa-napa. Kangge dosen, kangge guru ngeten niki biasa, tidak menurunkan atau mengurungkan niat kita thalabul ilmi. Karena dulu itu para Imam Ghazali dengan kitab Ihya Ulumuddinnya, Imam Syafi'i dengan kitab Al-Umnya, Ibnu Sina ahli kedokteran, itu tidak ada lampu, tidak ada listrik. Tapi hakikatnya muncul para ilmuwan yang luar biasa. Bukan berarti tidak ada lampu, tidak ada mic, tidak ada mikrofon, kita berhenti ngaji. Nggih. Sebelum ada LCD dulu pakai spedol. Sebelum ada spedol dulu pakai kapur. Ada yang ngerasain pakai kapur nggih? Sebelum ada kapur dulu cuma pakai areng. Ya, maka hakikatnya kayak semua alam yang ada di alam semesta itu permadani yang bisa dijadikan media untuk thalabul ilmi. Tidak ada mikrofon, tidak apa-apa, gitu. Yang berikutnya tadi kalau sudah dijanjikan wa ita'adzana rabbukum la ing sakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabilas sadid. Tadi janji Allah itu kalau barang siapa yang bersyukur dapat riwet, angsa riwet, hadiah. Bakal ditambah nikmatnya. Tapi wala ing kafartum inna adzabilas sadid, barang siapa kufur ingkar mboten ngakeni nikmatipun dugenikun saking Allah, mboten ginakaken nikmatipun wonten mergine Allah, inna adzabilas sadid. Sak temene adabku sangat pedih. Maka ngapunten Bapak Ibu, adik-adik, kalau syukur itu tidak cuma mengucap tahmid, alhamdulillahirabbil alamin, tapi juga syukur bil qalbi. Yakin di dalam hati, saya bernapas, nikmat yang memberikan nafas itu Allah. Saya bisa melihat, penglihatan itu datangnya dari Allah. Saya bisa melangkahkan kaki, kaki pun yang menciptakan Allah. Maka syukur bil qalbi ini kadang itu tidak kita sadari, kita sudah mengikis dengan adanya syukur-syukur secara hanya ucapan alhamdulillahirabbil alamin cekap. Lajeng wonten syukur kanthi bil amal atau war arhana wa amalul bil arhan. Masalah wonten melih antisipasi ini pun luar biasa. Wa amalul bil arhan. Jadi syukur dengan perbuatan. Syukur dengan perbuatan. Ini kemarin besok itu saya disuruh ngisi di Simo, Pak. Nggih. Cek. Saya suruh ngisi di Simo itu para juragan-juragan rosok, nggih. Niku salamatan syukur dengan harta itu pripun. Niki wonten tema sing teng Simo niku sing juragan-juragan rosok. Akuan niku dipecel-pecel mengke dadi arta nggih. Nyata syukuripun mendekatkan diri dengan harta. Maka kalau syukur dengan harta itu adalah menggunakan harta di jalan Allah, tidak menggunakan harta itu untuk bermaksiat dari Allah. Maka yang kedua, sholawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallahi katsira. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu ada uswah, qudwah, tulodo ingkang sae, excellent sampel, contoh yang baik. Yang barang siapa menginginkan kebahagiaan dunia dan akhirat, senantiasa dia akan mengikuti Rasul. Mana yang perintah dia akan lakukan, mana yang larangan dia akan tinggalkan. Wa ma atakumur rasuluhu fakhudduhu, wa ma nahakum anhu fantahu, wa taqullaha innallaha sadidul iqab. Apa-apa yang dibawa Rasul kalau itu perintah harus kita lakukan. Dan apa-apa yang dilarang Rasul kalau itu larangan harus kita tinggalkan. Nggih. Alhamdulillah. Beberapa tahun yang lalu saya diundang di sini, kalau tidak salah 2019 nggih, 2019 kalau diundang teng mriki diundang mulai 2022, berarti Yulianto ra kanggo Darun Najah 2 tahun ngeten nggih. 2020 kula mboten diundang. 2021 mboten diundang. 2022 diundang. Malah dhek sing ngundang kula masjid pundi etan nika napa? Darussalam ngeten nggih. Berarti sing nganggeke kula Darussalam. Darun Najah ra penting yul ngaten nggih. Pun wonten nggih. Pun wonten juline tadi benten nasib niku nggih. Yang juli setunggal niku ahli agama, yang juli niki ketoke rada-rada ahli maksiat ngaten nggih. Ibu niki karena cah cilik-cilik kula arep nerangke napa terus saya bingung. Nah, kula kelingan TPA ngaten nggih. Tapi saderenge kula cerita babagan TPA untuk adik-adik, Ibu
Kula ndek wau enjing ngisi wonten SMK Veteran Sukoharjo. Sakidulipun SMK sakidulipun Kabupaten Sukoharjo. Kula niku ngisi mangkat jam 3 subuh, ngisine jam 8:30. Kula niku sahur teng caket kabupaten, kula salat teng Masjid Agung Baitur Rahmah Sukoharjo. Wonten kedadosan apa Pak Bu? Wonten ingkang seda setunggal. Bar salat niku langsung jerit karena mbuh ngapunten malaikat Israel nembe nyabut mugi-mugi alon-alon ngeten nggih. Kula nggih kaget jojo nggih dipraktekke teng mriki. Kula wau salat subuh wonten Masjid Agung Kabupaten Sukoharjo, Masjid Agung Baitur Rahmah. Jajar kula niku wonten piyayi sepuh niku bengok langsung ngletak. Nggih, langsung ngletak ternyata dicedhaki terus saya saged napa bernafas, cedhaki mlih langkung dangu niku langsung seda, anak putune teko nangis kabeh. Nangis teng Masjid Agung. Anak putune ternyata ngapunten cadaran sedanten. Nyata ngapunten, kira-kira Yulianto iso apa ora ya? Bapake niku sedone pas poso. Bibar salat subuh pas Ramadan dinten Jumat. Kira-kira Yulianto mungkin bar ngisi langsung seda teng mriki. Ampun diamini le. Ampun diamini niki. Kula tesih kata jadwal niki, Pak. Kate hadang jadwal. Makane ngapunten kemuliaan ternyata ngapunten Bapak sing kula asmanipun Pak Yuli ya. Astagfirullah. Kula ngate niku bapakipun apune asmanipun Pak Yuli nyambut damel sadeyan niku ngapunten kula yakin niku saderenge tindak masjid niku pun ngraosaken sakit. Cuma ngenikmatipun kok ora disedokke wonten sedonipun mboten teng dalem, mboten teng mergi, mboten cak derenge salat subuh lho niki. Dadi ngapunten kula niku saumur-umur ngepanggihi piyantun sedo teng masjid nembe sepindah niki. Lainnya meng saking YouTube, saking film niku kathah. Tapi dek wau teng ngarep teng ler kula piyambak niku sedo kanthi saya yakin. Sahid napa sangit Bapak niku wau? Sahid napa sangit? Sedone pas poso Ramadan, sedone dinten Jumat, sedone pas bibar salat subuh, sedone pas waktu-waktu mustajab. Ya Allah, ngeten niku wangel. Insyaallah kalau niku langsung bidadari pun nyambut ngeten. Nggih. Maka hakikatnya mohon maaf kula mboten apus-apus. Kula wau jam 3 niku petengan Kabupaten Sukoharjo, kula sahur teng mriku, kula salat teng Masjid Agung, ngisi teng SMK Veteran tunggal jam 8:30. Kan bengak-bengok teng ngarepe wong 1000 wong nek wong. Alhamdulillah dimulih-mulih diparingi amplop 700.000. Nah, kirangan iki saking mriki mengke pinten iki. Kangge kula amplop mboten patek penting Pak Bu, tapi pokok nggih. Isinipun. Dados napa Pak Bu? Ternyata luar biasa. Kadang itu meninggal di waktu-waktu mustajab. Lah niki ngapunten, kadang itu orang meninggal itu bisa disesuaikan dengan tempat bergaulnya. Konco sing rencangi napa kebiasaan. Kalau dia itu ahli judi, ahli main kartu, bisa saja meninggalnya ketika main kartu. Kalau dia itu ahli zina, ngapunten ndak wingi wonten pezina ternyata meninggalnya di hotel dan ngapunten gancet, Pak. Ndak bisa dilepas. Orang ahli zina bisa saja meninggalnya dengan teman zinanya, bisa saja di tempat zinanya, bisa saja di waktu-waktu zinanya. Mohon maaf, saya yakin Bapak yang tadi meninggal tadi, Pak Yuli, bukan Yulianto yang ini, bukan Yulianto yang Darunajah. Oke. Apa Pak? Ternyata dia itu memang ngapunten, sedone dikelilingi orang-orang soleh, kiwa tengene niku soleh sedanten. Sedone wonten Masjid Agung Kabupaten Sukoharjo. Insyaallah kalau pun betek niku insyaallah niku surga niku. Nggih. Dados napa Pak Bu niki dadi pandangan dados napa interpretasi panjenengan yen jenengan niku benjang kulinten amore piyantun sae benjang insyaallah sedone rencange nggih sae. Panjenengan yen sumami napa asring rawuh ndugeni pengaosan masjid insyaallah sedone nggih wonten panggenan ingkang sae. Ngapunten Pak Bu, cah nem-nem cah cilik-cilik ngeten iki saiki dirusak 4F. F yang pertama fun, digawe seneng-seneng sehingga males ngaji. Kula dongaaken adik-adik sing ndek Mobile Legends rusak kabeh.
HP-ne sing wonten PUBG uninstall sedanten. Lah sakniki ngapunten adik-adik ngaten niki gerakan TikTok niku fasih banget, Pak. Tapi gerakan sholat kadang lali. Ngapunten Pak, kula gadah murid SD Muhammadiyah niku ngapunten Pak. Niku kelas 3 SD, niku yen misuh, Pak. Kata-kata kotor, makhrajnya tepat, panjang pendeknya tepat. Saestu Pak, niku kelas 3 SD, namanya jenenge Marwanto. Kalau mben niku pas kula mulang niku nggerengan akon niku kancane ngomongane elek-elek ternyata bener, Pak. Tajwidnya kena, makhrajnya kena, panjang pendeknya kena, Pak. Nyata ngapunten kula ra percaya tak goleki ternyata leres Pak Ibuke niku nggerdak esuk awan bengi nggih sami kata-katane nggih. Awan Allah. Kata-kata yang kotor. Makanya ngapunten Pak, salah satu ini tarbiyatul aulad, tarbiyatul ibnu. Ini aja kula terangkan pernikahan wong cecah cilik-cilik malah kok njaluk, Bu, kula mau bar ngrungokke pengajiane Pak Yuli tentang nikah, kula nikahke, Bu. Adalah kayak kelas 3 SD. Kula ganti temane mawon nggih. Pendidikan anak. Yang kedua, Bu, anak cucune jenengan dirusak fun, digawe seneng-seneng, angka kali dirusak anti food. Coba Bu, anak jenengan paringi pohong telo kalih stik, Bu. Kalih napa Bu sing bumbu. Kira-kira sing dipilih napa, Bu? Nah, niki. Oh, niki pun ngomong stik. Oh, pinter, kayak hadiah maju. Nah, stik maju nih. Kayak duit ndak mau. Ora mau. Sak yuta. 2 yuta. Ya Allah tak kayak 2 yuta ndak mau Ibu. Masya Allah. Bapak Ibunya wis sugih ya? Harta kayak duit kok ndak mau. Bener tak maju tak kasih uang. Ya Allah. Ra butuh duitmu yul. Ya Allah. Lah ini Bu, setik niku ngajarke mboten sae. Mboten sae napa? La yaqulu bisimal inna syaitana yakumul bisimal. Jangan makan dengan tangan kiri karena setan itu makan dengan tangan kiri. Mohon maaf Bu, generasi saat ini radek ngapunten IQ-nya rendah-rendah. Itu karena kakean micin. Ibu niku yang masake anak ora usah nganggo moto, Bu. Karena nganggo moto niku anak-anak jenengan saged bodoh, saged ketul, saged kerdil. Maka generasi sekarang dirusak dengan food. Yang maam setik Bu diwalik, garpune diwalik karena la yaqulu bisimal ina syaitana yaqulu bisimal. Ampun maam kanthi asta kiwa kiri. Karena yang jenengan dahar ngangge asta kiwa, setan nggih tumut dahar. Yang jenengan dahar kok setan dahar, setan samsoe lemu, ginu-ginu. Setan mengke berkembang biake nggih kuatah. Makane sakniki kadang kena godho, Bu. Kula nemoni ustad enjing, dalune bejat. Kula nemoni napa piyantun beriman enjing, dalune preman. Kenapa? Bukannya dalam arti apa? Selama ini dia makan tanpa basmalah, makan tanpa tangan kanan, setan juga ikut makan. Angka kalih ngapunten Bu, ngadeg. Kalih napa Bu? Dahar, maam lombok, kalih bakwan niku ngadeg gek ditirun anake. Nggih. Yen niku anake saleh saged mboten Bu? Mboten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan ngene. Leneng masjid, ibuke nyekel remote ikatan cinta. Pengen anake saleh saged mboten ngoten niku. Leneng masjid ibuke ikatan cinta. Mboten saged, Bu. Maka napa Bu? Angka 3, anak panjenengan dirusak kanthi fashion. Pakaian, Bu. Kula ndek niki salat teng masjid pundi, Bu? Nggih manahan nggih. Niku ngarep kula ngangge kathok celana tulisane nyoh. Teng wingking niki tulisane nyoh. Nyoh deloken. Nggih Bu nggih. You can see, you itu kamu, you can see itu kamu bisa melihat. Maka nyoh. Anak muda itu sekarang mohon maaf Bu bangga dengan celana sobek, bangga dengan baju yang belum jadi, bangga dengan rok yang tulisannya nyoh. Dirusak Bu. Maka ngapunten Bu belikan Bu yen saged teng omah niku mboten wonten sing klambi-klambi kangge putra panjenengan sing mboten dados tulisane nyoh. Pakai baju muslim, pakai baju koko, Bu. Angka sekawan Bu, anak-anak jenengan dirusak kanthi yang namane film. Saya doakan yang suka drama Koreanya rusak semua. Saya suka ya, saya doakan yang mengagumkan bintang Koreanya segera meninggal. Ya Bu ya. Yang rusak ini Bu. Ya dalam artian Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kadang itu napa Bu? Piantun sepuhe sakit gerah ora iso nangis. Anake ndelok bintang-bintang Korea, drama Korea nangis. Lewe iki dadi mbok anak yo mikir kok le wong tuamu ki utange akeh, gaweane akeh. Ngomong karo anak, anake cek TK. Saged mboten, Bu? Lah niku kadang apa, Bu? Didik niku disesuaikan dengan ukuran orang tuanya. Wong tuamu ki yo utange akeh, le gaweane akeh, mbok kowe iki ngewaki ibumu, ngewaki umi, ngewaki sinten sapa mawon nyata anake cek TK. Malah dijak pok ame-ame mengke jenengan. Lah niki Bu, didik anak itu jangan gunakan ukuran orang tua, Bu. Kapasitas otaknya dereng tekan, dereng gaduk. Nggih Bu ya. Jadi didik anak itu gunakan ukurannya. Otaknya itu mampunya memikirkan seberapa, jangan didik lebih, Bu. Maka tadi adik kalau tak kasih 1 juta, saya benernya dosa, Bu. Karena adik itu belum butuh uang 1 juta. Maka kalau tadi mau maju tak kasih 100 ribu aja, Bu. 100 ribu dosa enggak, Bu? Nggih dosa wong butuh ini asli nggo tuku bakso Jack. 5.000, 10.000. Lah selama ini Bu tarbiyatul aulad, tarbiyatul abna itu salah. Kenapa? Orang tua mendidik dengan ukuran orang tua. Dosen mendidik dengan ukuran dosen itu salah, Bu. Kula dosen teng UIN iki kalih promo. Kula dosen UIN Raden Mas Said ngajar hadis kalih sejarah peradaban Islam. Kula dosen wonten STIMIK Sinar Nusantara, monggo sing gadah KIP kartu Indonesia Pintar saged kuliah wonten UIN gratis angsal sangu wonten STIMIK Sinar Nusantara sakilane ilmu ayat kampus komputer gratis entuk sangu. Kula dosen wonten STIAS Surakarta. Monggo remaja-remaja masjid sing pengen kuliah hafal 15 juz gratis sampai sarjana. Sing gadah KIP gratis sampai sarjana. Kula guru agama Islam napa Bu PAI SMA kalih Solo. Kula guru Margo Yudan monggo sing ajeng sekolahke mriku mlebet yonasi mengke kula wulang anak-anak jenengan. Kula guru bahasa Arab wonten MTS Tunggal Gundang Rejo. Nggih, lah niki terakhir kula mulang 6 gen, Bu. Mulang 6 gen terakhir kula guru mustalah hadis kalih PAI wonten Pondok Pesantren Ad-Duha wonten SMP kalih SMA. Monggo yen wonten anak yatim piatu duafa lebetke Ad-Duha gratis. Kula malah nglebetke malah kula entuk duit malah. Niku mengke sangune gratis Bu tekan kuliah. Maka ngapunten kula yen dolan teng mriki nggih insyaallah maknani. Kula arep kei dit ora gelem. Nginfoke info mawon sing anake pengen kuliah mboten saged monggo hubungi kula. Sing anake lagi golek gawean hubungi kula. Sing anake rung ketemu jodoh hubungi kula. Mas, niki jomblonya prinsip napa jomblo nasib? Ampun ngoten lho, mun ganteng kok delok-delok kaya napa Ariel Noah niku. Yes, kamburi. Kejem banget padahal kula sing ngarep lho niki. Mas, jomblonya prinsip atau nasib? Mas, jenengan. Oh, malah mendel ngeten nggih. Kula biro jodoh Ibu sing nglumpukke CV teng kula niku mulai dari buruh pabrik kalih dokter tekan dokter. Niki kula proses dokter JIH. Yen jenengan netake anak mlebet rumah sakit JIH, mugi-mugi mboten ya Bu nggih. Niku wonten dokter Guntur. Kula proses dokter Guntur golek jodoh. Doktere bingung golek jodoh lho Bu. Wah, niku dokter Bu. Dokter iki arek milih perawat, bidan, dokter saged. Golek iku lho, Ustaz. Kula nglamar anake wong ditolak. Ustaz, kula arep nglamar wong arep nikah malah bojo kula ketabrak truk. Niku jomblo, Bu. Maka insyaallah monggo. Sing gadah utang akeh, Bu, manghubungi kula. Kula dongaaken. Kon nyaur ngoten nggih. Lanjut Ibu. Wah, kula seneng banget Bu ngapunten. Kula seneng banget teng mriki. Mas Joko niku maringi wedal luar biasa. Kula kalih promosi kula niku ketua dakwah guru agama Solo SMA Bu. Ndek ingin ngapunten Bu kula wonten masjid SMA Batik niku diparingi wektu mung 15 menit. Ndek wingi kula ngisi teng Baitul Mutakin Mojosongo Bu. Niku teng profesor-profesor UNS Ustaz Joko. Niku kula dikeki lagi ngisi di stop Bu. Lagi ngisi gepu-gepu Ustaz pedale telas. Jane sing nyetop ora tak jak padu niku. Nyata Masya Allah, kula diparingi Mas Joko tekan buka lho, wah pedale luar biasa nih. Kayak mboten wonten sambutane, maca Qur'ane mboten wonten niki malah yen saged wonten Mas Joko. Dadi Ustaz Joko niku guru spiritual kula. Insyaallah yen biasanya Ustaz niku pun bidik.
Mengke ngedum hadiah terutama sing maca Quran. Kula mau nyepaki 200.000 kangge sing maca Quran. Gandeng ro anek sing maca Quran 200.000 tak go mulih-mulih. Ibu nggih. Lajeng Ibu. Pun sakniki pun ingkang tema ingkang kula bahas yaitu tarbiyatul aulad, tarbiyatul abna, monggo nyebut tarbiyah. Cuma mohon maaf Bu, konsep tarbiyah niku tidak bisa dipisahkan dengan konsep yang namanya menikah. Long life education, utulubul ilma ilal mahdi napa lahdirin. Ilal lahdi ilal mahdi. Ya, ilal mahdi ilal lahdi. Kula ki dosen hadis Bu, cuma ngetes dengan Pak. Utulubul ilma ilal mahdi ilal lahdi. Ya, tuntutlah ilmu dari belayan seorang ibu sampai masuk liang lahat. Niku kalau akademisi disebut long life education, pendidikan seumur hidup. Mohon maaf Bu, anak-anak niku jadi soleh napa mboten niku gumantung piantun sepuhe. Kalau selama ini pernikahannya diawali dengan pacaran, demekan tangan, ambung-ambungan, niku anaknya punya potensi nakal. Kenapa Bu? Mohon maaf, kalau sudah kullu mauladin yaulatu alal fitrah. Kula yen kula ki asline pengen ngadeg Ustaz Joko kok dikai lenggah terus nggih. Tapi niki nggih. Wah sakniki modern nggih, masyaallah. Arep ngadeg ya ora iso wong niki pandang niki. Oh nggih. Ajeng ibu-ibu ngertos mubaleke ganteng ngoten nggih. Lah ngeten mawon. Ibu-ibu bakal dikatakan apa Bu? Roh jenengan niku ngapunten. Kula tanget Bu jenengan jagong angsal napa mawon Bu? Sepindah unjuan. Angka kalih snack. Angka 3. Wah, Ibu banter banget berarti kulinten double nggih. Sop. Sekawan nasi. Gangsal es. Jenengan kalih kula sami diparingi Allah limang gangsal alam. Alam roh. Kandungan Ibu 9 bulan 10 hari. Alam donya. Mengke OTW ke pundi Bu? Jenengan riyen apa kula riyen? Jenengan riyen mau. Jenengan riyen iki lho, ikhlas tulis pianget niku ya. Mengko geger mulai baru ustaze mubaleke bareng ceramah langsung cabut malaikat Israel. Sesuk ra enek sing wedi, ra enek sing wani nang masjid mriki. Nggih. Napa Bu? Alam barzah. Pungkasan alam akhirat. Ibu yang jenengan jagong angsal unjuan, angsal snack, angsal sop, ngentosi napa? Daharan, sekul. Ngentosi napa melih? Es. Jenengan alam roh sampun dereng. Padaran ibu alam kandungan sangang sasi sedasa dinten sampun dereng. Alam donya niki nembe. Alam barzah dereng. Akhirat berarti yang sampun medal unjuan snack sop kanton ngentoni kalih. Jenengan sampun nglampahi tigang alam, tigang panggenan kanton ngentosi kalih alam. Alam napa Bu? Barzah kalih alam. Lah roh sing saderenge ditiupke teng padaran jenengan, roh itu ditiupkan 120 hari. Napa Bu? 120 hari. Jadi yang jenengan lagi hamil sesasi jenengan jak ngomong itu ya meneng wae. Wong dereng wonten ruwe. Rong sasi dereng wonten ruwe. 120 dinten iku pinten sasi Bu? Sekawan sasi. Lah roh sing saderenge ditiupkan padaran niku sampun ditangleti Allah, alastu birabbikum, apakah benar aku ini Tuhanmu? Ruwe wangsulin jawab qala bala sahid. Nah, ruwe jenengan ruwe kula niku sampun dijanjeni Allah, sampun ditangleti malah wonten hak primordial ditangleti. Apakah bener aku ki Tuhanmu? Alastu birabbikum. Ruwe wangsuli qala bala sahid. Nah, benar kau adalah Tuhanku. Kullu mauladin yaulatu ala fitrah fa abawahu wa yuhadanihi au nasranihi au majusanihi. Anak yang lahir keadaan suci, yang menjadikan Yahudi orang, yang menjadikan Nasrani, yang menjadikan Majusi. Majusi itu Tuhane api, Bu. Jadi ngakeni geni niku dados Tuhan. Dados ngapunten Bu, yang menjadikan Yahudi, Nasrani, Majusi, atau mungkin sekarang Konghucu, Katolik, Hindu, Protestan itu orang tuanya. Anak yang lahir itu keadaan bertauhid. Ini hadis tentang hadis pendidikan, Kulangsal S1, S2.
Kula pun bedah. Kenapa Bu? Hakikatnya karena setiap anak yang lahir keadaan suci, cuma ngapunten nanti bertambah, bergaul dengan orang lain, bertambah di sekolahannya dan sebagainya, akidah yang fitrah itu bisa luntur, juga bisa bertambah. Maka ingkang tugas jagi fitrahipun saged tetap stabil niku orang tua, lingkungan masyarakat, ustadz, gurunya di sekolah, dosennya di kampus. Itu harus punya tanggung jawab menjaga fitrah. Yang kedua Bu, dikatakan apa? Muru auladakum bisolati aba'anu aba'anu saba'ah. Perintahkanlah anakmu sholat ketika usia 7 tahun. Mohon maaf Bu, kita ini menggunakan bahasa Arab. Kondangan niku wonten ketan nggih Bu nggih. Ketan nggih. Ketan niku bahasa Arab. Kulu bani adama khotoun wa khairu khotouna tawabun. Kulu bani adama khotoun wa khairu khotoina tawabun. Saat temene menungso niku anak putune Adam niku ndamel dosa. Saat saya ndamel dosa taubat. Ketan niku bahasa Arab saking khotoan. Sekeco ngendikan khotoan apa ketan? Khotoan apa ketan? Sing leres khotoan apa ketan? Tumpuk ngangge apem bahasa Arab al-afu minkum afwan. Sekico ngendikan khoto apem napa afwan? Apem napa afwan? Apem Bu. Niki dinten apa Bu? Jumat. Senin itu dari kata isnain, hari kedua. Kalau kalender bahasa Arab itu tidak menggunakan minggu. Minggu bahasa Arabnya usbuk. Ahad dari kata wahid, hari isnain, hari kedua. Angel ngomong isnain, Senin. Hari ketiga, sulasatun. Ora iso ngomong sulasatun, Selasa. Hari keempat, arbaatun. Ora iso ngomong arbaatun, Rabu. Jumat, sabaatun hari ketujuh, sabaah, bahasa Arabnya 7 itu sabaah. Sabaatun, orang iso ngendikan sabaatun, Sabtu. Maka dikatakan, muru auladakum bisolati aba'anu sabaah. Perintahkanlah anakmu sholat ketika usia 7 tahun. Kenapa? 7 tahun itu imitatif. Niru Bu. Dadi yen ngapunten bapake nyontoni tulodo ingkang boten sae, anake boten sae. Bapak ibu nyontoni kulinten asing ningali napa Bu mersani sinetron, anake langkung remen sinetron. Bapak ibu nyontoni ngerokok. Bapak nyontoni ngerokok seadah, sesuk anake sedina 2 adah. Imitatif. Muru auladakum bisolati wajribuhum Bu, pukulah anakmu ketika ndak mau sholat usia berapa? Asri 10 tahun. Mohon maaf Bu, anak jenengan 10 tahun kok mboten purun ditutuk terus mboten salat, mangke potensi nakal. 10 tahun niku saged bedakaken pundi sing salah, pundi sing bener. Maka perlu ditutuk. Nutuke yang edukasi. Wah, aku ndek ngrungokke pengajian Yulianto, anakku 10 tahun, putuku 10 tahun ra gelem salat tak tutuk. Tutuke ngangge golok. Asal mboten Bu. Tutuke yang edukasi Bu. Itu apa Bu? Karena anak 10 tahun itu bisa membedakan yang benar, yang salah. Maka kalau tidak mau sholat, itu mulai dipukul yang mendidik. Madoji Bu, pindahkan tempat tidurnya. Monggo, sing dereng ngantos anake 10 tahun munggah sing rung duwe tempat tidur, kula siap nguruni. Raketang triplek. Anak jenengan ngapunten Bu, ndek wingi wonten sing nakal, kula tangeti Mas. Kok jenengan nakali napa to? Dhisik turune ngger umur 10 tahun pundi? Neng ngarep TV, Ustaz. Pas umur 12 tahun turune karo sapa? Mbahku, bapakku, ibuku, Mbak Yuku neng ngarep TV kabeh. Lah niki Bu, umur 10 tahun kok mboten dipisah tempat tidure, potensi anak nakal, jirih. Napa melih Bu? Beling. Nah niki Bu. Maka hakikatnya salah satu kalau sudah anak jenengan lahir keadaan nativismenya, fitrahnya baik, sampun nyekseni, qala bala sahidna, pun jenengan didike. Bu, orang barat mengatakan golden age, masa keemasan anak itu usia 3-5 tahun. Betul napa-napa? Ajari akidah. Yang paling penting akidah. Engko kali diajari napa Bu? Syariah. Nggih. Bu, anak yang soleh dan soleha, ini nyangkut rumah tangga nggih.
Rumah tangga tidak akan harmonis, tidak akan sakinah, mawaddah, warahmah. Anaknya tidak akan soleh dan solehah ketika suaminya soleh, istrinya tidak solehah. Ibu jenengan pengen anaknya soleh, rezekinya melimpah. Tapi suaminya tidak soleh, istrinya tidak solehah. Saged mboten? Suami soleh, istrinya tidak solehah. Tidak akan mungkin punya anak yang soleh dan solehah kecuali atas izin Allah. Pernikahan sinten, Bu? Nabi Nuh dengan Siti Waliah. Nabi Nuh soleh mboten? Soleh. Siti Waliah? Toleh lah, ini Ustaz Joko bahasa luar. Toleh gitu, mboten soleh. Toleh. Toleh niku berarti ngungkuli sak dhuwure soleh napa sak ngisore soleh niku. Siti Waliah mboten soleh, Bu. Anak-anake Nabi Nuh jenengan nate diceriosin Ustaz Joko, anak-anake Nabi Nuh niku soleh-soleh mboten? Mboten. Lah faktore napa, Bu? Karena istri Nabi Nuh mboten soleh. Tidak akan mungkin rumah tangga kok sakinah mawaddah warahmah, anaknya soleh dan solehah, rezekinya melimpah ketika suaminya soleh, istrinya tidak solehah. Lebih lagi, Bu, tidak akan rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah, anaknya tidak akan soleh dan solehah. Luar biasa ya, Bu, yang ini sampai kipas-kipas. Betul napa-napa. Sumuke donya niku bareng-bareng, Bu. Kula malah kat esuk, Bu, kat jam 3 esuk nganggo klambi niki lho, Bu. Ampun nyerak kula, Bu, mendingan semaput mengke. Wambine kula niki wis mantek pecute ra Bu. Niki wis mulai sumuk, kula mboten napa-napa. Kula kat jam 3 subuh ngangge niki lho, Bu. Nek yamene, dereng wangsul. Kira kan teng tas kula niki amplope wonten 12 napa 13 iki. Sedina niki itu amplop 12 napa 13. Ya Allah. Nanti insya Allah kalau Darun Najah pengen mengadakan sarana prasarana yang ini mungkin insya Allah Bu ya sedikit rezeki saya untuk Darun Najah Ibu ya. Lajeng Ibu tidak akan sakinah mawaddah warahmah ketika istrinya soleha, suaminya tidak soleh. Pengen rumah tangga sakinah mawaddah ketika istrinya soleha, suaminya tidak soleh, saged mboten? Mboten. Pernikahan sinten Bu? Fir'aun. Fir'aun soleh mboten? Asiyah soleha. Anak-anak Fir'aun soleh-soleh mboten? Mboten dereng diceritani nggih. Wah, nggih tugase Ustaz Joko. Nggih critani. Sejarah Fir'aun kalih Asiyah. Kadenge mungkin putra-putrane. Ndak soleh, Bu. Lebih parah lagi, Bu, ndak akan sakinah mawaddah rahmah rumah tangga. Anak-anak ndak akan soleh dan solehah ketika suaminya tidak soleh, istrinya tidak solehah. Pernikahan sinten, Bu? Ampun Sanjang Yulianto le. Kula soleh, kula bojo kula napa Bu Mas Joko niku bojo kula niku sedereke Mas Joko. Mas Joko pun ngerti. Kula niku Joko 23 tahun, ngepek perawan 38, Bu. Jadi saat ini umur kula 35, bojo kula pun 50. Wonten mboten sing munjuli kula caosi sak yuta teng mriki. Wonten mboten sing kacek 15 tahun punjul. Sing sepuh tuane, Bu. Bu, kula iki kalih mbok wedok nyeluke pung pundi mawon tesih iyang le, Bu. Kula niki kalih mbok wedok kacek 15 tahun nyeluk iyang. Kadang der adus niku rebutan ciduk, Bu. Kenapa, Bu? Adus niku siram niku sak ciduk nggo wong loro, Bu. Wonten mboten bapak-bapak, ibu-ibu siram kali garwane sak ciduk nggo wong loro. Kurang gawean yul. Nggih, Bu, nggih. Rumah tangga tidak akan sakinah mawaddah warahmah, anaknya tidak akan soleh dan solehah ketika apa, Bu? Suaminya tidak soleh, istrinya tidak solehah. Pernikahan sinten, Bu? Abu Yulianto. Ya Allah, jadi Yulianto mulai, Bu. Abu sinten, Bu? Abu Janda. Wah, ini kayaknya antara cebong kali napa nih? Ampret. Abu Jahal napa Abu Lahab? Abu Lahab napa Jahal? Wah, mungkin tugas Ustaz Joko Yulianto. Abu Lahab nggih, Bu nggih. Abu Lahab niku mboten soleh. Bojone asmanipun Ummu Jamil. Jamil itu Jamilah itu cantik. Bojone Abu Lahab, Abu Jahal itu cantik, Bu. Cuma cantik dohirnya, tidak cantik ingkar, Bu, kafir. Maka tidak akan sakinah mawaddah warahmah, Bu. Lah, makanya, Bu, rumah tangga akan sakinah mawaddah warahmah, anak-anak akan jadi soleh dan solehah ketika suaminya soleh, istrinya solehah. Tengka dipira wonten, Bu, pernikahan ngoten niku. Sinten? Ustadz Yulianto. Ustadz Joko Yulianto kalih simahipun. Beliaunya soleh sangat, Bu. Jurusan teknik tapi dakwah teng pundi-pundi. Yen kula dakwah wajar, Bu, kula ki keng ngaji teng Mahat, pondok S1 agama, S2 agama, SMA jadi guru agama, jadi dosen agama, yen dakwah wajar nggih, Bu nggih. Mas Joko niku Ustadz Joko niku malah saking teknik lho. Kayak ngajar tahsin, ngajar
dakwah ceramah niku insyaallah beliaunya itu kalebet rumah tangga yang sakinah karena beliau soleh, istrinya putranya Mas Joko pun apal pinten Ustaz Joko, pun apal pinten jus nih. Mboten riak, mboten sombong, kajenge nggih nginspirasi. Sing paling bajeng umur pinten Mas Joko? Umur pinten? Wah, bapak ampun lali lho umur anak ini. Nah, ini hafid Quran, Bu. Yang hafid Quran. Lah, jenengan pengen putu wayah jenengan supados putrane Mas Joko, jenengan kudunipun garwane soleh, jenengan jih solehah. Ibu ngertos? Imam Syafi'i, kitab Al-Umnya itu dipakai di seluruh dunia, Bu. Bahkan jenengan ngagem. Jenengan ngedalaken angin wudu melih niku Madhobil Arba'ah, Syafi'i, Abu Hanifah, Malik sama siapa, Bu? Hambali. Itu yang paling terkenal adalah Imam Syafi'i niku, Bu, umur 7 tahun apal Quran. Anak jenengan umur golek iwak petul. Nggih, Bu, saestu. Imam Syafi'i 12 tahun sudah menjadi hakim. Anak putu jenengan 12 tahun ahli nekeran. Nah niki lho, Bu. Jenengan ngertos kok Imam Syafi'i kok dadi anak sing sae ngertos, Bu? Sadurunge duwe anak jenenge Imam Syafi'i, bapakipun asmanipun Syekh Idris. Syekh Idris niku, Bu, jangankan sing haram, sing subhat niku ditinggalkan, Bu. Nate Syekh Idris niku keluwen, lungguh nang ngisor wit, keadaan luwe, ngarepe wonten kali, wonten buah delima keli. Dipendet Syekh Idris langsung didahar karena belinya luwe. Pas lagi dahar, weh, buahe sapa iki? Halal atau mboten iki? Kula kudu njaluk ijen sing duwe wit. Bu, jenengan angsal jiglokan wit pelem, angsal jiglokan pelem, jenengan dahar, manahipun jenengan atine ayem mboten? Halal napa mboten pelem niku? Kangge Syekh Idris jiglokan buah delima haram, Bu. Padahal berarti kene tekan napa, Bu? Jawa Timur. Niku jek digoleki sing duwe, Bu. Aku kudu njuk ijen sing duwe uwit buah delima niki aku njuk ridho. Goleki naik turun bukit gunung ketemu sing duwe uwit, Bu, karena mung sitok tok. Ya Tuhan, kula ndek wau luwe nemoni buah delima keli tengkali kula nyuwun izin. Ridhokan buah delima yang saya makan, tolong ampuni saya. Sing duwe uwit napa, Bu? Ya Fulan, tak ridhokan buah delima sing mbok maem asalkan wonten syarat tunggal. Napa? Garap sawahku 3 kali panen tanpa saya bayar. Yen kula sing yo ngono, Bu, monggo Pak, metu yo padu wae. Kula entuk jiglokan wit pelem nggene Mas Joko, kula njuk izin Mas Joko maringi syarat garap sawah kula 3 kali panen. Mas Joko padu wae. Niku napa? Daripada buah delima ini saya makan menjadi sesuatu yang membuat saya masuk neraka, akan saya kerjakan sawah Anda 3 kali panen tanpa dibayar. Gunjo izin ridho buah delima, Bu, garap sawah 3 kali panen tanpa dibayar. 1 kali panen nemui, 2 kali panen nemui, 3 kali panen nemui. Ternyata apa, Bu? Ya Tuhan, sudah saya kerjakan sawah Anda 3 kali panen tanpa dibayar, tolong ridhokan buah delima yang saya makan. Sing duwe umet apa? Syarate setunggal melih. Wis Pak, kula uncali meja napa kursi? Apa syaratnya Tuhan? Akan saya lakukan asalkan Anda mengikhlaskan buah delima yang saya makan. Nikahi anak saya. Goro-goro buah delima kan ngepek anake. Tapi Fulan tak kandhani anak saya tunanetra. Anak saya buta. Anak saya tunarungu, anak saya tuli. Anak saya tunawisma, napa Bu? Pincang. Anak saya tunawicara, napa Bu? Jenengan lho sing ngomong le. Ampun bisok-bisok kayak kula. Ternyata anaknya tuli, anaknya buta, anaknya pincang, anaknya bisu, Bu. Syekh Idris sing jek lajang kon goro-goro njaluk izin buah delima kon ngepek anaknya muto, bisu, tuli kali pincang. Yen kula Pak, sekedap Pak, kula pendeket traktor.
Arep tak traktor mawon jenengan niku. Bolok sisan ngaten. Ya Tuhan, akan saya nikahi anak Anda walaupun buta, tuli, bisu, pincang, Bu. Goro-goro niku lho, Bu. Ternyata, Bu, ngertos? Ditemokke anake, ngertos? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya uhti. Saged wangsuli, waalaikumsalam warahmatullahi ya akhi. Kok Tuhan bohong, ngapusi. Omongnya anake ra iso ngomong, kok iso ngomong. Ya Fulan, dengarkan dulu. Anak saya tidak bisa ngomong bukan makna yang sesungguhnya. Adalah makna kiasan. Anak saya tidak bisa berbicara dari kata-kata kotor. Anak saya tidak bisa berbicara dari menyinggung perasaan orang lain. Anak saya tidak bisa berbicara dari menyakiti hati orang lain. Ternyata hafal 30 juz. Anaknya katanya buta, kenapa bisa melihat saya dan matanya indah? Anak saya memang buta, tapi bukan makna yang sesungguhnya. Anak saya buta dari gambar-gambar porno, gambar-gambar telanjang, gambar-gambar yang menjauhkan dari Allah. Matanya indah bisa melihat, Bu. Katanya anaknya bisu kok bisa ngomong, jawab salam saya. Iya, anak saya memang bisu, bukan makna yang sesungguhnya. Bisu dari kata-kata kotor, dari kata-kata menyakitkan hutang lain. Apa, Bu? Suaranya merdu sekali. Terakhir, katanya anaknya pincang, kok bisa membuatkan minum untuk saya. Anak saya memang pincang, Fulan. Tapi bukan makna yang sesungguhnya. Anak saya pincang dari tempat-tempat maksiat. Jadi pincang ini betul saged tindak wonten tempat-tempat maksiat, Bu. Goro-goro buah delima. So, saya ngenom, Mas pinten Mas jumlah prinsip kalau nasib mau. Nggih, Ustaz Muhammad, Mas besok karo cara agami yang jelek bojo niku cari yang 5 liha, punya harta. Syekh Idris angsa anak wong sugih. Ustaz Ahmad Muhammad ya. Besok cari istri yang jamaliha, cantik. Syekh Idris entuk wong ayu, Bu. Besok Ustaz Muhammad cari yang lihasobiha, anak yang orang yang soleh. Syekh Idris angsa napa, Bu? Anake wong soleh. Ustadz Muhammad besok cari yang lidiniha, agamanya bagus. Syekh Idris angsal napa, Bu? Agamane sae. Goro-goro buah delima, Bu. Syekh Idris entuk wong ayu, entuk wong sugih, entuk wong solehah, hafal 30 juz, anake wong soleh. Mas Muhammad tak saranke. Sesuk yen golek jodoh, golek jiglokan wit pelem. Nggih. Wes itu bocoran ke Ustaz. Lah napa? Nggarap sawahe jenengan to, mboten napa-napa. Kula ngertos syaratnya kepindah, engko kalih ngertos anake jenengan tuli to, mboten napa-napa. Bisu to, mboten napa-napa. Pincang to, mboten napa-napa. Anake muto to, mboten napa-napa. Ternyata ditemokke muto tenanan. Bisu tenan. Kira-kira saged mboten ngulang kisah Idris. Nyata Ustadz, wah saya itu bocoran kok ngene Julianto ngapusi kae. Omongnya muto dari penglihatan maksiat, bisu dari perkataan menyinggung orang lain. Ternyata tak temoni muto tenanan. Derita lu ngeten Mas Muhammad nggih. Apa, Bu? Ini salah satu jenengan Syekh Idris niku soleh sangat, Bu. Istrinya solehah sangat. Lahir Imam Syafi'i 7 tahun. Ngertos, Bu, Al-Qur'an ini pinten? Al-Quran ini 30 juz, 114 surat, 6.236 ayat, 74.435 kalimat, 325.325 huruf. Ora percaya manghitung. 7 tahun iso ngapake 325.325 huruf, Bu. Ini luar biasa. Yen ra wong tua nih, faktor genetik, hereditas wong tua nih mboten. Anak jenengan apa, Bu? Amma yatasaalun, malah mari bertamasya ke alun-alun. Ya tahu. Ini salah satu. Kenapa, Bu? Karena mohon maaf, anak soleh itu ada memang dibentuk oleh lingkungan, ada dibentuk faktor genetik. Yang kedua, Bu, sebelum saya lanjutkan. Alhamdulillah, kita lagi dul. Ibu, kula gadah lulusan Al-Azhar. Ta'aruf, Bu. Ahwat solehah lulusan Al-Azhar S2. Saya ngelamar telu, Bu. Setunggal dokter. Namanya Imron. Angka kalih Furqon, Bu. Namanya dia dosen. Angka 3 Anas. Namanya Marbot. Dia kejambut damel marbot masjid. Ndek iki nemoni bapak ibu, wong telu pengen ngelamar jenenge Anissa lulusan Al-Azhar solehah. Ayo, Bu. Langsung diceluk bapake. "Hei Fulan, maju. Jenengmu sapa?" "Kula Imron, Yai." "Kerjaanmu apa?" "Dokter." "Rene arep ngopo?" "Ngelamar anak Pak Kiai." "Ya wis, ora usah kakean syarat, rasa kan nyebut dokter. Apake surat sing padha jenengmu."
Jenengmu sapa? Imron. Kula mboten apal Yai, kula kan dokter. Mulih. Sing keloro maju. Jenengmu sapa? Kula namanya Furqon, nyambut gawe dosen. Rene areng apa? Nglamar anak Pak Kiai. Wis ora usah kakean syarat, apake surat Al-Furqon langsung sesuk tak nikahke. Kula dosen statistik Yai. Mulih. Sing telu Bu niku guyu. Yes. Kok wis seneng apa Mas? Jeneng kula Anas. Jeneng kula Anas, ayo. Ya wis, kan nyambut gawe apa? Marbot masjid. Ya wis mang apake surat Anas sesuk tak nikahke. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Dinikahke le, Bu. Mas jenengmu Muhammad sapa, Mas? Ustaz sinten? Muhammad Al-Fatih. Al-Fatih ganti ra nek surat. Muhammad Al-Kausar nggih. Besok anake mang kalau surat Muhammad kan dawa. Besok kalau kamu layak ganti Al-Fatihnya gantilah. Ra nek surat Al-Fatih mboten betul Ustaz Joko. 30 juz enggak ada. Kamu tak kasih gelar Muhammad Al-Kausar. Nganyar. Besok diceluk Yai, kowe arep ngopo arep nglamar anake Pak Kiai. Jenengmu sapa Muhammad? Kenapa surat Muhammad? Kula mboten hafal, tapi sekedap Yai. Enek tembel buri-burine apa? Al-Kausar. Nggih. Wah, inna a'toina. Ini sangat surat yang paling dipagemari ketika Imam Tarawih nggih. Pakmu nggih. Lah ternyata napa Bu? Sekarang mohon maaf. Sekarang itu banyak yang melihat Bu, bukan karena hartanya, bukan karena tampangnya, bukan karena anak siapa. Mohon maaf Bu, kula nate cerita teng mriki 2019 misalnya. Kula niku mboten nate diajari bapak kula salat. Kula ora tau diajari bapak kula salat, Bu. Kula ora tau diajari bapak ibu kula ngaji. Bapak ibu kula mboten nate ngajari kula ngaji. Seringipun Bu diajari main kertu, Bu. Kula niku pas SMP julukan kula Dewa Judi, Bu. Kula nggawa 500 main uruk iso dadi 5 yuta lho, Bu. Kula niku kalau ben Dewa Judi, Bu. Orang tua saya, ngaji orang tua saya, bukan saya dilakukan orang tua, memang realita. Tapi apa Bu? Faktor nativisme saya pertajam, saya cari lingkungan yang baik, saya ngaji di Mahat Ali Anur, Waru, pembimbingnya adalah Abdul Manaf Amin. Ya, sekarang Dimyati. Itu saya ngambil lagi Bu, mohon maaf, ketika saya langsung pertama ngaji dan dari guru TPA, diloke kanca-kanca apa? Mas Zuli, saiki sok alim. Ora apa-apa sok alim daripada kowe sok murtad. Kula ki mulang ngaji diloke sok alim, Bu. Ora apa-apa sok alim daripada kowe sok kafir. Apa, Bu? Karena saya itu tidak pernah diajari ngaji salat, saya cari komunitas yang lain. Maka apa, Bu? Ini konten kitab nggih menika napa, Bu? Fathul Muin. Sadurunge buka. Ibu nate tanduran, Bu. Ustaz Joko nate nandur kembang napa nandur napa, Ustaz Joko? Wong nandur niku, napa Bu? Niki konsep pendidikan anak itu seperti jenengan tandur. Yen pengen tandurane apik, golek wineh sing apik. Ibu-ibu kula tangat, wineh niku saking bapak napa ibu? Bapak. Lah kowe kira-kira anake jenengan nakal itu kesalahane bapak napa ibu? Ana wineh mboten sae. Wah iso-iso bar pengajiane Yulianto mulih malah uncal-uncalan sabruk mengke. Leres Bu, wineh niku saking bapak. Maka anak tanduran tanaman itu bisa baik karena winehnya baik. Yang kedua Bu, wineh sae ditandur wonten siti sing boten sae. Lemah sing boten subur. Kira-kira wit wineh sing sae saged urip kanthi sae mboten? Mboten, kula tanglet, Pak. Siti sing sae niku sinten? Lemah sing subur niku sinten? Ibu leres. Wah niki pun berarti ngapunten duwe anak nakal iki iso digoleki siji karena winihe, loro karena tanah bahasa Quran itu kalau laki-laki bercocok tanam, istri itu tempat bercocok. Bu, winihe sae, tanahe subur, toyone pupuke mboten cukup. Anak tumbuh kanthi sae mboten? Mboten Bu, tanaman kalih napa Bu niku kalebet napa? Pendidikan. Pondul. Masyaallah. Oh sekedap melih. Pun kula pungkasi kanthi donga. Tapi sadurunge meng ndek wau Bu. Kula meng kemut nyangoni mawon.
Bu, anak jenengan kaya wong jenengan tandur siji winihe sae. Angka kalih tanahe subur. Pupuke kalih toyane cukup. Lah kula tanglet Bu, winihe sae, tanahe subur. Toyane cekap tapi kena werem, kena homo. Urip kanthi sae mboten Bu? Lah niki tugasnya Ustaz Joko juga. Pokoknya Ustaz Joko terus yang ditugasi. Napa? Lingkungan Bu. Jadi napa Bu, winihe sae, tanahe subur, pupuke cukup, aire cukup tapi lingkungan omone akeh. Tanduran nggih mboten tumbuh kanthi sae. Ngapunten Darun Najah niki lingkungane sae mboten Bu? Sae nggih. Berarti niku insyaallah mboten wonten ama sing ndadokaken napa winih sing sae, tanah sing subur, angka kalih napa Bu nek wau toya kalih pupuk sing cekap. Nggih. Monggo Ibu nganti kita tutup donga karena sekedap melih dul dan sunahipun siam niku insyaallah yang menyegerakan berbuka ya Bu nggih. Insyaallah mohon maaf Bu, kula ngapunten sangat memang rada capek. Insyaallah mungkin kirang napa-napa kula lajengke kama kula diamanahi Ustaz Joko ngantos Jumat niki kalih Jumat benjang nggih. Nggih mugi-mugi benjang Jumat wonten sing amplop sing nitipke kula caosken jenengan THR-e ngoten nggih. Tapi mboten wonten sing amplop nggih, kula ndongani jenengan supados dadi THR. Monggo Ibu kula tutup donga. Aminaken dumateng kula ndongaaken setunggal. Imah-imah jenengan sakinah mawaddah warahmah. Rezekine jenengan berkah melimpah. Putra jenengan soleh dan soleha, benjang menawi jenengan sedo husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Hamdan syakirin, hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambagi li jalali wajhikal karimi wa asmi sultani. Allahumma inni as'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inni as'aluka ridhokal ukhuwah islamiyah, ukhuwah watoniyah, ukhuwah ubudiyah, ukhuwah islamiyah. Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min syaqati wan nar. Allahumma inni a'udzubika minal virus corona. Allahumma inni a'udzubika minal virus omikron. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa minasail asqam. Kula dongaaken ingkang gerah warga mriki enggal diangkat gerahipun senggang sehat wal afiat. Safakallah safakilah la ba'sa insyaallah at-tahur. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi fa'anta ila sifa'an sifa'uka la yugadirus sakoman. Barakallahu lakuma wa baraka alaikumah wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ali bainahuma bimahabbatika ala tabaina adama wa hawa wa ali bainahuma bimahabbatika ala tabaina Yusuf wa Zulaiha wa ali bainahuma bimahabbatika ala tabaina Sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra mitsaqan kudul qalidha fit dunya wal akhirah. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imamah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hasna idza syi'ta sahla. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fi rajaba wa barik lana fi sa'bana wa barik lana ramadan. Allahumma inni a'udzubika minal virus corona. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Menawi sampun adzan, alhamdulillah HP saya kula sampun dahaban domau wa batalil uruku wa sabatal ajaru insyaallah. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten atur kula mboten meranani penggalih panjenengan, kula nyuwun samudra pangasami, kula ndedonga warga mriki Darun Najah kadipira nggih, sedanten sehat wal afiat berkah fitunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak